Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala wa sawfa tara, lan bakal weruh sira idan jala nalikane dadi ilang al gubaru apa bledug afarosun ana ta jaran tahtaka ing dalem ngisor sira amhimarun utawa khimar. Dadi asale ora jelas neng bareng ketok iki ini sebuah kalam masal ya. Jadi nek wis gubare hilang maka akan kelihatan, akan jelas. Itu kemarin kan beberapa perumpamaan ono iman, jusnya iman, kemudian ada pohon A dimutiin wahada amrun yadharu indal khatimati qaulul asi. Oh ya, wa qaulul asi lil muti'i inni mu'minun kemarin itu. Wa hadza utawi iki qaulul asi iku amrun. Iku perkara yadharu kang pertela apa amrun indal khatimati ing dalem nalikane pungkasan. Jadi ketika ana wong maksiat mengatakan kepada orang taat, ana mukminun anta mukminun. Jadi orang yang maksiat ini akan merasa, "Loh aku ya iman, kowe iman aku iman." Ketika orang seperti ini diteruskan merasa dirinya itu sama dengan orang yang taat, maka perkataan orang yang maksiat yang mengatakan ana mukminun itu nanti akan kelihatan ketika sudah di khatimah. Maksudnya apa? Dia walaupun masih dikatakan iman sing paling dasar, yaitu tasdik bima jaa anin nabi, tapi banyak hal yang ditinggalkan, juz'un minal iman sing bid'un wasabaina, iki menjadikan dia bisa su'ul khatimah, iso husnul khatimah tapi terseok-seok dan seterusnya. Nanti akan kelihatan ketika di khatimah pungkasan umure seperti apa. Jadi nek dia mengatakan ana mukminun anta mukminun, ya wes lah terserah. Ya nek dikandani dia tidak ngandel, tapi ingat itu nanti akan kelihatan ketika sudah khatimah. Jadi walaupun dia pada asalnya adalah beriman, tapi far'onnya cabang-cabang iman yang bisa naik bisa turun yang 7 ini yang akan membedakan. Wa inna man qata'a, ora angin pestine dadi putus niyatul arifina apa otote atine wong kang padha weruh kabeh. Dadi otot sing sandinge ati. Khaufan krana arahe wedi min dawail mauti, saking pira-pira perkara kang narik maling kematian, wa muqaddimatihi lan pira-pira pendahuluane maut, alhailati kang medhekaken, allati la yasbutu kang ora tetep alaiha ing atase dawail maut illal aqalluna kejaba wong kang luwih sithik kabeh. Jadi ketika orang secara umum, walaupun dia tahu secara umum orang ini akan ketakutan ketika sudah menghadapi hal-hal yang membuat seseorang mati, hal-hal yang mendorong atau muqaddimahnya maut. Misalkan dia wis divonis dokter, ini Anda harus pasrah kepada Tuhan Anda.
karena umur Anda kurang lebih tinggal 2 jam atau kurang 1 jam. Iki mesti dia wedi. Secara umum dia ketakutan. Mau melane. Kecuali la yasbutu illal aqallun. Kecuali orang-orang yang tidak banyak. Maksudnya apa? Secara umum orang itu akan ketakutan ketika sudah ada tanda-tanda kematian atau sudah ada hal yang membuat orang mati ya. Secara saiki corona. Ya. Corona itu kan kalau kita lihat perkembangan luar biasa. Orang yang mati tanpa melihat berita yang akurat. Wis wedidak di sini. Bagaimana ketika pati tiba-tiba merah, rasanya wonge ora iso turu ana wah iki piye. Padahal malaikat Israel masih jauh. Tapi rumangsane ya cerak. Wah, nek aku piye cah mbahku piye aku nek anu utangku jake urung kawin wah akeh masuk. Ini kan dawail maut. Pagebluk itu kan taun itu kan dawail maut kan orang itu merasa khaufan. Mau la yasbutu illal aqallun. Jadi wong sing wis biasa yo mati urip ngene Gusti Allah, itu sedikit orang seperti itu. Itu padone Facebook akeh kok, Pak. Itu mati itu urusan Allah. Wareng dhek. Nah, dari Imam Ghazali itu mesti ngapusi. Kamu berani mati ndak? Kalau menjawab mesti dia berbohong. Jawabannya apa? Ora usah dijawab. Ya, jadi wah, kendel aku mati ya Gusti Allah wani aku. Padahal kok temenanan. Dia akan takut ya kita bacakan Fatihah sama-sama ojo. Wedi. Ya kecuali mau uripe wis lora-loro, ora tau didit, disia-sia bojone, dulu-dulu ora ngingoni dhek. Sore pula mutu walayahya. Setelah tahun duit disia-sia mangan angel lagi mungkin dia daripada bunuh diri untuk mati. Iki illal aqallun. Fal asi. Mongko utawi wong kang maksiat iku idakana nalikane ana sapa asi. La yakhafu iku ora wedi sapa asi al khuluda ing langgeng finnari ing dalem neraka. Bisa babi maksiatihi kelawan sebab maksiate asi iku kasahihi iku kaya dene wong kang waras al mutahammiki kang banget sibuke fi syahawati ing dalem pira-pira kesenengan al mudirrati kang bahayani. Ida kana nalikane ana sapa sahih la yakhafu iku ora kuwatir sapa sahih ora wedi sapa sahih al mauta ing mati bisa babi sihhatihi kelawan sebab sae apa sehate as-sahih. Wong sing kenapa cara wong kan ngene kowe maksiat, kenapa sampean berani maksiat? Karena sampean yakin maksiat itu tidak menjadikan kita masuk neraka selamanya. Wah, dong itu ayo wah iki ya. Ngono tok. Apa yang ada dalam benakmu? Iku dosa-dosa sithik ae. Ya kan? Karena dalam pikirannya orang mungkin maksiatku iki ndadekno aku ndok gone neraka selawase. Sing diwedeni kan ndok neraka selawase apa murtad, dia ndak berani. Nah, pikiran wong sing maksiat ngono iku itu yang menjadikan kita tidak takut kepada Allah dientengno itu kan karena pikiran kita bahwa apa yang maksiat kita lakukan ini tidak mengantarkan kita khulud fil finna, tidak mengantarkan kita kekal di neraka. Iku padha karo wong sehat. Wong sehat sing mengkonsumsi makanan sing padahal makanan itu bisa berbahaya. Ya, nek cara dokter sing anti rokok ya rokok iki. Wawake sehat aja udut. Anda itu kalau merokok lihat iklannya, iklannya iklan nyatanya gonta-ganti ya. Ya ini kan apa yang ada dalam benaknya. Ora mungkin sehat ngene kok mati kan. Atau ketika dokter mengatakan Anda ini
atau mungkin orang yang ahli kesehatan misalkan, Anda kok mengkonsumsi minuman seperti ini tidak baik untuk ginjal Anda. Anjir dokter yang ngono. Dia tidak akan takut. Kenapa? Ketika dia ngombe minuman itu dia tidak akan pernah mati. Allah ngono ae. Kenapa? Dia seperti ini dalam kondisi sehat. Padahal nek diterusno ginjale iso kena dan itu iso menjadikan dia mati. Tapi pada saat dia sehat itu santai. Jajal lah, sampean perokok dikandani dokter. Anda tidak baik. Loh, itu kan ada ya di antara dokter sekian wayah corona ini, di antaranya bagi para perokok untuk mengurangi rokoknya karena bisa mengatasi imun. Ora malah rokoknya buanter kelinting dhewe. Buanter malah diadul. Ya, itu kan menandakan kenapa? Nah ini pada karo maksiat mau. Halo maksiat sithik ya kok. Barang sudah lama kelamaan ternyata diperiksakan dokter, Pak, kenapa kau bolong? Anda merokok ya? Ya rokoknya rokok ilegal ya, rokok tidak bermerek ya. Iya, pokoknya rokok ya saya doyan semua. Oh ini hati-hati paru-paru nih, Anda ini sudah bolong satu separuh, tinggal separuh ini. Karena dia masih sehat, ya enteng-enteng saja. Oh dia tutup bareng umat. Dokter rumah sakit mengatakan paru-paru Anda sudah bocor dua-duanya. Jadi jadi apa dok? Ya semoga ada keajaiban karena paru-paru Anda tidak mungkin ditempel, tidak ada las paru-paru, tidak ada. Loh ini ada ya seorang kiai cerita sama saya. Ini beliau perokok ini. Tadi ketika sudah divonis rumah sakit, beliau sudah agak enakan, istrinya sudah mengawasi, tapi ketika kemudian istrinya leno, beliau rokok lagi. Nah setelah rokok akhirnya umat. Jadi tidak cukup di rumah sakit A, harus ke rumah sakit B. Setelah di rumah sakit B, beliau divonis paru-paru jenengan seperti ini. Ya kalau sampai meneruskan rokok ya. Tapi ini sudah kronis. Ya setelah pulang beliau cerita sama saya. Kalau tidak salah malah di rumah sakit waktu itu ya. Saya lupa. Tapi beliau ngendikan dengan saya, aku tolak bain karo rokok. Jadi orang tolak rojoi, tolak bain sama rokok. Tapi posisi paru-paru sudah bocor. Akhirnya beliau meninggal dunia setelah talak bain dengan rokok. Setelah talak bain ini, ya kok belum talak bain? Setelah talak bain dengan rokok. Wah, itu kasus siji ya Pak. Lho ora iki ana dokter kondong ngono lho. Lha iki kan ngandel kena ora kena iki contone. Aja mengkonsumsi minuman A, ginjelem kena. Nah, kan seperti itu. Nah, ketika dia sehat ya la ya khaufu. Dia tidak akan takut. Lah omongane dokter. Dokter terus biasa omongane ono duit. Sudah. Ini perasaan apa orang ya? Wong maksiat itu seperti orang yang sehat seperti itu. Iki contohnya ya. Nek rokok ya terserah. Nek rokok diarani kalau kita lihat dokter-dokter kan kebanyakan seperti itu, mengatakan rokok itu membahayakan. Atau ulama-ulama fikih seperti Hadramaut, wah jangan tanya. Rokok itu tambak itu sajarotun qabihatun. Wet sing welek bakal iso disiksa. Itu kan di Buhyah sampean kalau baca. Tapi pengarang Buhyah memang dari awal adalah anti rokok. Ya. Nah, bagi penggemar rokok dhewe oh, rokok ora mari stroke. Dan lain anti corona dan lain-lain. Nah, ini secara umum dokter mengatakan bahwa rokok ini mudir, bahaya. Syahwat itu kan makanan-makanan sing nyenengno dhek, padahal makanan ini bisa berbahaya untuk ketahanan tubuhnya. Ya, misalkan iso diabetes, iso asam aurat, gitu kan. Asam urat maksudnya. Wah, tenang ah, wah, sehat kan? Loh, zaman dulu kan tidak ada cek-cek kan, sekarang udah ada cek gula darah, macam-macam. Nah,
Dalam keyakinan wong sing sehat itu ndak ada masalah. Wa annal mauta lan sak temene mati. Goliban ing dalam lumrahe layaka iku ora tumiba. Ora terjadi apa maut fujaatan kelawan ngaget. Wah, ora ono sehate ngene kok mati. Ketika pun ada orang yang meninggal dalam kondisi sehat, gak, dia punya riwayat penyakit dalam itu, tidak mungkin wong sehat mati. Udah ingin jagung karo aku, iya. Tapi mesti dia penyakit dalam. Coba tanya dokter, oh jantung ngeri. Lah aku ini sehat re, ijara wedi. Karena apa? Dalam benaknya orang wong sehat itu terus mati secara fujaatan. Misalkan kalau ana wong sehat mati, dulur mau matilah kok ketabrak. Wah, kan ketabrak re. Oh, dia masih belum taslim saja, belum percaya saja. Apakan? Lahu maring as-sahih apa sing diucapno as-sahihu utawi wong kang sehat ya khafu iku wedi sapa as-sahih karo mati. Ya nek kenapa? Karena kalau orang sudah sakit itu berarti kan teruse al-marad akhul maut dulure kok. Dulure. Ya. Jadi wong sing sehat wedine bukan dengan kematian tapi dengan sakit. Summa idza marido mongko nalikane lara sapa sahih khafa mongko wedi sapa sahih al mauta ing mati. Lah jalure ngono iku. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono as-sahih al-asi utawi wong kang maksiat ya khafu kuwatir sapa asi su'al khatimati ing alane pungkasan. Nek ndeke su'ul khatimah summa idza khutima mongko nalikane den pungkasi sapa lahu maring asi bisu kelawan Allah wal iyadu ta nyuwun pangreksa iku billahi kelawan Allah wajib mongko tetep al khuludu apa langgeng finnari ing dalam neraka. Jadi nek wong sehat itu mengkonsumsi makanan sing mudhirah itu tidak masalah karena dia masih sehat. Yang dia takutkan adalah jatuh sakit. Nah, ketika dia sakit baru dia takut dengan kematian. Nah, orang yang maksiat itu begitu. Sama dengan orang maksiat. Orang maksiat itu justru ke su'ul khatimah. Kalau sudah su'ul khatimah maka khalidina fiha finnar. Nah, selama durung divonis iso mati su'ul khatimah, dia tidak takut melakukan dosa. Umumnya begitu. Ya makanya sing mon vonis suul khatimah itu sapa kan ndak ada. Wong itu rahasiane Allah. Cuman ulama-ulama hanya memberikan pembahasan, memberikan pemahaman bahwa alamatu suil khatimah adalah 1, 2, 3, 4. Lah kurang lakoni ya. Mutahawinun bis shalah mudminun bil khamri uququl walidain idaul muslimin atau adal muslimin. Nah, aku tidak menyakiti teman-teman, aku baik hati. Betul do gedhe karo kowe lho, ya iku urusane aku wis apik kok. Dene wong jek gedhe aku perkara meri wong aku ayu, aku ganteng. Wis sugih ganteng. Nah, karena dia tidak merasa keempat ini kan dia santai saja. Makanya tadi wong sehat juga begitu. Nek dikandani ya madoni. Aja iku jeneng. Jeh cilik, paru-parune masih lemah, aja udut. Wah, al-ududu wajibun. Wah, gaya sih. Wes bahasa Arab di bahasa Arab Jawa ya al-ududu wajibun. Khususan ba'dal iftar. Khususan ba'dal muka poso. Wes pokoke dirangkes dia karena dia masih sehat. Ya, tapi kan dia sakit. Wah. Iya ya, jebule rokok bahayane ya lah wis kadung arek. Wis bocor apa mau loro. Nah, di sini kita ini dihadapkan pada sebuah contoh di mana kita ini pelaku. Pelaku yang mana? Mungkin pelaku kedua-duanya ketika kita sehat terus dikandani. Dokter misalkan atau ahli kesehatan kita santai saja. Kemudian ketika kita berbicara tentang maksiat, kita juga pelakunya. Nyatanya ketika kita melakukan maksiat itu kita tidak merasa takut karena apa yang kita lakukan bukanlah maksiat yang menjadikan su'ul khatimah. Nah, su'ul khatimah indikasi nih khalidina
finnar khalidina fiha. Karena ora ya kita santai. Sama seperti orang yang sehat tadi. Fal ma'asi mongko utawi pira-pira maksiat lil imani kang dinisbataken maring iman kal makulati iku kaya pira-pira panganan atau perkara kang dipangan al mudirrati kang bahayani lil abdani maring pira-pira awak. Ya kan? Maksiat iso dadekno imanem kocar-kacir, wong iso suul khotimah. Suul khotimah kan membuat iman kita kan berarti sudah hancur karena maksiat. Maksiat apa? Ya wallahu alam sih. Banyak kan. Tapi maksiat ini yang akan merubah iman. Iso suul khotimah. Padha karo al makulat. Makanan sing mudirrah ini yang akan menghancurkan badan kita. Paham ya? Jadi maksiat karo iman iki padha karo pakanan sing bahayani ndok gone awak. Maksiat bisa menghancurkan keimanan kita menjadi suul khatimah atau paling tidak husnul khatimah tapi nerakane suwi. Nah, makanan sing mudirah bagi badan juga sama, iso mengakibatkan badan ini hancur bahkan mati atau ora hancur tapi lara yang menawan. Ya kan begitu, pada karo mau mlebu swarga tapi nerakane suwi. Nah, ini kita umpamakan seperti itu biar kita itu ngene. Ayo ya, wis pada karo awak sehat dong maksiat kok jebule kok ngene. Jadi harapan paling tidak Imam Ghazali menerangkan seperti ini hati kita terbuka. Ya, karena kita sudah bisa mengambil contoh bagaimana ketika kita atau ketika kita melihat orang sehat dinasehati orang lain, mesti dia tidak akan percaya. Itu minuman tidak baik loh, jangan dikonsumsi, mesti guyu. Ya, Allah wae. Mungkin ora kuat tuku ya kodho tak tukokno ngono geger. Ya, bahkan lho tanpa ini badan saya kuat kok. Perkara ngombe ngene-ngene iki. Bareng wis gede ginjalnya hancur dan macam-macam lah ya. Ini salah satu contoh ini yang mestinya harus membuka hati kita. Ternyata ini berat. Fala tuzalu mongko ora bisa den ilangaken. Bener ya. Fala tazalu ya. Mongko ora leren-leren. Fala tazalu mongko ora leren-leren. Hatta tughayyira min mizajil akhlaq wa huwa la yash'uru biha ila ayyam al mizaj ayamradu. Fala tazalu mongko ora leren-leren apa al makulat al mudirrah iku tajtamiu iku kumpul apa al makulat fil batini dalam jeruk. Maksudnya apa? Pakanan sing dikatakan membahayakan itu karena sithik kan ora ketara, dia masih sehat. Mau lo seperti minuman tadi. Minuman sing menurut dokter atau menurut ahli kesehatan ini akan merusak karena bahan kimia. Wong kesel tiba-tiba ngombe minum itu terus tidak capek. Itu kan padha karo anu kan, memaksa badan kudu balik stabil neh. Padahal harus butuh proses. Wawak kesel setelah minum itu semuanya seger. Wangger kesel minum itu kan memaksakan diri. Nah, mesti efeknya di ginjal. Jadi cara kesehatan misalkan. Nah, karena dia tidak merasa dan badan masih sehat, akhirnya tadi. Nah, akhirnya makulat sing mudirah kumpul. Karena wis bertahun-tahun kan, karena itu dikonsumsi terus-menerus, akhirnya kumpul. Tajtamiu. Akhirnya kumpul. Setelah kumpul fil batini hatta tak terus ngin ya ra hatta taghayyara sehingga owah mizajul akhlati apa adon-adonane pira-pira campuran ing dalam awak wa huwa utawi mau wong suwiji utawa mau as-sahih isae la yash'uru iku ora weruh sapa wong suwiji ta sapa as-sahih biha kelawan al-makulat al-mudirrah. Iki rasional kita terima ya, ila ayyab sudah maring yen to
dadi rusak al mizaju apa adon-adone awak. Fayamradu mongko lara sapa mau wong suci sapa as-sakhi dafatan kelawan saambalan sumayamutu mongko nuli mati sapa wong suci dafatan kelawan saambalan. Maksudnya apa? Ketika al-makulat mudirah tadi sing dikatakan kepada seseorang itu membahayakan dan dia tidak percaya, akhirnya kumpul. Nah, umpamakan tadi minuman itu, karena dia 1 hari, 2 hari, 1 bulan tidak ada masalah, dia juga olahraga. Nah, akhirnya ini mengumpul menjadi kekuatan yang dahsyat. Setelah menjadi kekuatan kan, dia merasa dia tidak tahu. Akhirnya apa? Awake rusak, ginjalnya tidak berfungsi dengan baik, akhirnya lorok brek yang sangat parah. Maka loronya tidak lama-lama, dafatan sumayamutu dafatannya kemudian mati brek. Loh, itu kok mati? Ginjalnya jebule wes rusak. Kan ada kan orang yang sakit tidak pernah dicek ke dokter, ala ngeluh tak kono budrek ya. Kono budrek kepala budrek ya. Oh, waras, dia tidak pernah tahu. Nah, setelah dia weteng loro, kayak iyan wae, promah ae jebule ginjal. Nah, misalkan ini. Sehingga ketika di rumah sakit, dokter aduh ini gimana, ini sudah harus cuci darah Rasulullah. Na'udzubillah min dzalik. Akhirnya ya terus ya mutu dafatan. Nah, ini kan pada karo kita tadi, maksiat yang tidak pernah ditobati itu kan sedikit lama-lama jadi bukit ya. Tenang terus. Tahu dunia hilang lah, wudhunya tidak tahu sempurna, tidak melakukan sunah-sunahnya. Wudhu akhirnya ya awet. Delalah nek ring masjid tidak pernah tiga. Waktu Jumatan ya lali. Nek ora Jumatan ndok ngene njaba masjid. Lho teras-terase ora iso itikaf akhirnya. Jumatan omah komat. Ya, akhirnya dosa cilik-cilik itu menggumpal terus menggunung. Sekebak ra kuat, pas lara dhek tidak tahu kalau dosanya banyak, dia belum bertaubat. Nah, itu maksudnya Imam Ghazali itu. Ini kita jadikan referensi untuk diri kita sendiri. Fakadzalika mongko kaya mengkono mau kal makulat al mudirrah ila akhirih al maasi utawi pira-pira maksiat. Al maasi utawi pira-pira maksiat. Ngene ae. Fakadzalika mongko kaya mengkono fala tazalu tajtami'u ila akhirih al maasi utawi pira-pira maksiat. Nah, maksiat juga sama, apa? Sidik-sidik berkumpul menjadi banyak sekali. Ini yang akan membahayakan kita. Faidakana titik mongko nalikane ana al khaifu sapa wong kang wedi minal hilaki saking kerusakan fi hadhihi dunya ing dalem iki donya al mungkisat al munak non kop al munqadiyati ya kang entek yajibu iku wajib alaihi ing atase khaif tarkus sumumi apa ninggal pira-pira racun wama lan suwiji-wiji yadurru kang bahayani apa mahu ing khaif minal makulati saking pira-pira panganan fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah alal fauri ing atase saknalika. Iki kok reng maksiat. Jadi ketika orang itu takut, misalkan kita ini takut pada kehancuran, takut pada kematian, ndok gone donya iki. Ndok gone donya yang fana ini. Ndok gone donya yang fana ini, apa yang kita lakukan? Maka kita harus meninggalkan makanan-makanan yang berbahaya seketika. Maksudnya begini, ini misalkan kita ini percaya kepada seseorang, para dokter lah. Ada dokter yang bagi kita memang dokter yang senior, dokter yang profesional, dokter yang memang qualified di dalam keilmuannya. Terus dia cerita dengan kita, sampean ini setelah saya cek,
Sampeyan itu tidak boleh makan A, B, C, D, E, F, G, H. Nah ini sampean coba konsumsi, ya ini akan mempercepat kematian. Tapi ilmu kedokteran, nek Allah ya wallahu a'lam, wong kematian itu sudah dicap. Tapi cara kedokteran tubuh jenengan akan hancur. Nah ketika kemudian dokter ini seperti itu dan kita percaya, maka yang ada dalam benak kita kan kita takut kepada kematian. Nek mengkonsumsi makanan itu, maka apa yang kita lakukan? Yang kita lakukan adalah yajibu, kan? Wajib bagi kita menghindari makanan-makanan yang menurut dokter akan membuat kematian bagi kita. Meninggalkannya fauran atau tidak? Ya mestinya fauran. Mestinya kita akan tinggalkan seketika. Kita pahami dulu di sini. Jadi ketika kita sudah dipercaya pada seorang dokter bahwa makanan yang jenengan konsumsi ini kok jenengan langgar, maka secara ilmu kedokteran jenengan akan mati. Dan kita percaya. Berarti ketika kita percaya, otomatis kita takut kepada sebuah kehancuran, kematian. Apa yang kita lakukan? Kita akan meninggalkan makanan itu fauran. Seketika kita akan tinggalkan. Paham ya? Karena kita akan divonis mati oleh dokter dan kita percaya itu. Nah, ini bahasa ke sana fal khaifu. Mongko utawi wong kang wedi min hilakil abadi, saking kerusakan ing dalam selawase, awala iku luweh utama. Aula iku luweh berhak, luweh utama bi ayyajiba kelawan yen tetep alaihi ing atase khaif apa dalika apa iko tarku. Apa dalika iko tarku. Apa? Dosa-dosa yang kita lakukan, walaupun dosa kecil ini akan bisa terkumpul dan menjadi besar, dan ini akan membuat celaka bagi kita selamanya, maka mestinya kita harus menghindari atau tarkul ma'asi fauron. Perbandingannya apa? Lewang kowe divonis dokter, jenengan iki sudah mambu penyakit asam urat. Iki nek jalan mengkonsumsi iki, menawa dalam waktu 1 tahun jenengan sikile aboh dan meninggal dunia. Ngoten, tekan omah dikei kacang-kacangan, mau kayak kangkung asam urat ini misalkan. Ketika kita dikandani dokter saja yang membuat kita akan mati meninggalkan dunia yang fana ini takut, mestinya kita akan lebih takut ketika kita akan hancur selamanya di akhirat. Kan mestinya ngono. Berarti apa? Kita juga akan tarkul ma'asi fauron. Juga enak iki Imam Ghazali. Ya enak, paling lakonine abot. Ya abotnya karena apa? Bali al-asi kas-sahih tadi. Wong sing maksiat seperti orang yang sehat. Soalnya apa? Lah, maka orang yang sehat dengan orang yang maksiat ini kudunya ditarik pada apa? Pada sebuah keyakinan menjadi al-khaif. Kamu takut enggak? Kalau kamu sebagai orang yang sehat takut karena dipercaya omongan dokter, mesti kamu berhenti selamanya. Nah, ketika kita khaif, takut terhadap maksiat yang kita lakukan karena sudah diterangkan dalam agama, maka kita akan menghentikan maksiat itu. Jadi kita percaya Quran, hadis para ulama, percaya neng ora patek wedi. Percaya tapi ora pati. Kowe ora percaya kan? Lho, percaya. Man angkara kafaro. Nah, ini yang menjadikan pemahaman kita tentang maksiat yang ke arah taubat ini menjadi gamblang. Imam Ghazali luar biasa, menjadi gamblang kok. Nah, sehingga kita itu betul-betul, oh ya Allah, berarti kita itu wajib taubat fauron. Kenapa? Karena makanan saja yang divonis kita konsumsi akan membuat kematian, kita juga taubat fauron, taubat untuk tidak mengkonsumsi makanan itu. Selesai. Wa idaka lan nalikane ana mutana wilus summi apa sapa wong kang merkoleh racun iku idana dima nalikane getun iki mau nek ngeke gak prei
iki dia sekedar mengkonsumsi makanan yang berbahaya. Iku idana dima nalikane getun sapa mutanawil. Yajibu mongko wajib alaihi ing atase mutanawil apa ayataqayya apa yen to mutah-mutah sapa mutanawil wayarji'a lan menarik kembali sapa mutanawil antana wulihi saking merkoleh sumin bi ibtalihi kelawan ngrusak mau sumin wa ikhrajihi lan ngetokaken sumin anil maidati saking weteng ala sabilil khairi ing ala sabilil fauri ing atase dedalan seketika saknalika wal mubadarati lan agi-agi talafian krana arae nusuli libadanihi maring awake mutanawil al musyrifi kang marek-mareki ala hilakin ing atase rusak la yufawitu kang ora ngepotaken apa la yufawitu kang ora ngepotaken alaihi ing atase mau mutanawil illa hadhihi dunya kang ora ngepotaken apa hilak ya alaihi ing atase mutawil illa hadhihi dunya kejaba iki dunya alfaniyata kang rusak. Iki sama ya. Ini kemudian begini. Nek mau kan khaif. Iki ketika orang sudah mengkonsumsi sumun ini racun ini bayangno begini. Ketika orang sudah mengkonsumsi, mau dikandani dokter. Kowe iki aja mengkonsumsi makanan iki. Ternyata dia mengkonsumsi. Nah, ini mutanawil itu maksudnya begitu. Nah, ketika dia mengkonsumsi, terus awake kan ora kepenak misalkan. Akhirnya dia getun. Wah, iya ya. Aku berarti bar mangan iki. Maka apa yang dia lakukan? Dia berusaha mengeluarkan makanan ini dari tubuh. Piye carane mbok apa sepoke sing penting dia berusaha mencoba karena dia getun mengkonsumsi makanan ini, maka piye carane makanan ini kudu metu teko awake. Piye carane? Diutah-utanon atau disengno diombeni sing encer apa? Diapet ta apa ben mencret ben ndang metu terserah. Tapi ketika dia getun merasa menyesal mengkonsumsi itu, maka yang dilakukan adalah bagaimana dia membuang makanan itu dari tubuhnya, mengeluarkan makanan itu dari tubuhnya. Loh, ini kan kepenak ini kalau kita contohkan. Ya. Famutanawilu sumumiddini. Famutanawilu sumumiddini. Mongko utawi wong kang merkoleh pira-pira racune agama. Wahya utawi sumumuddin ad-dunubu iku pira-pira dosa, aula famutanawilu aula iku luweh utama bi ayyajiba kelawan yen wajib alaihi ing atase mutanawilu sumumiddin arruju'u apa menarik kembali anha saking sumum sing mau apa dosa bitadaruki kelawan nusuli al mumkini kang mungkin madama sak mongso-mongso langgeng sapa mutanawil iku yapqa iku tetep litadaruki sak mongso-mongso langgeng apa kelakuan ya yapqa iku tetep litadaruki maring nusuli mahlatun apa mongso kang sedelok bahwa utawi mahlatun iku al umru iku umur. Nah begitu juga ini kan kepenak orang yang mengkonsum bukan orang yang berbuat dosa. Orang yang berbuat dosa, ini kan sumumuddin dikatakan dunub. Orang yang berbuat dosa banyak sekali, kemudian dia merasa nek dosa ini akan menghancurkan kehidupannya di akhirat, maka mestinya dia tobat. Karena dia rumangsa nek tobat berarti dia menarik kembali orang laku dengan cara apa? Tidak melakukan dosa-dosa itu, ya faura. Piye maksudnya? Wes pokoke dosa iki bisane hilang piye carane? Berarti ditobati. Nek mau kan makanan piye bisane? Pokoknya harus dikeluarkan. Diombeni obat. Piye carane makanan ini harus keluar dari tubuhku biar tubuhku sehat lagi. Sama dengan dosa.
Karena dosa kita sudah kita lakukan, maka bagaimana carane badan saya terbebas dari dosa itu? Berarti harus taubat. Soalnya mau sing dipikir dia akhiratnya. Nah, ini kan kepenak kan. Jadi ketika kita mengkonsumsi racun, berarti racun ini ndang ditokno. Ora ana wong dicokot ulah, oh apoh aku sesuk mati. Tanganku kok ireng malah marem iki. Ora paham, lho iki kena upas kok malah dikonsumsi tenang ae. Lho mestine racun iki. Oh, piye carane harus ditokno goreng RSI disuntik, bayar piro ae, sing penting ora mati. Ya. Kenapa? Karena dia tahu. Wah ini tak terus bahaya ini ya harus saya keluarkan. Suka nyedoti wah juas, masuk suntik ini soalnya racun bahaya. Begitu juga itu racun agama yaitu dosa. Nek wis nduk gone awak kita sampai abut sampai jamaah ra kuat, ame salat sampai ra kuat subuh dibuka ra salat apa-apa. Ya ini kan wis kakean dosa ini. Nah ini kalau kita cermati maka kalam-kalam masal perumpamaan-perumpamaan Imam Ghazali ini menurut saya luar biasa. Ya, mesti nek dosa awak karena ini untuk kehidupan akhirat, kehidupan selamanya. Oh pakanan nek dunya wedine ngasek ngono kok meneh di akhirat. Allah. Fa innal mukhawwifa fa innal makhufai mongko sak temene perkara kang den wedeni min hadas sumi saking iki racun. Racun apa maksudnya? Racun dosa mau lho. Sumumuddin fawatul akhirati iku pote akhirat al baqiyati kang langgeng. Soalnya apa? Racun agama sing rupa dosa iki. Iki nek sing kita takuti adalah inilah yang akan menjadikan akhirat kita terbengkalai, akhirat kita sengsara. Padahal doa akhirat itu sifatnya selamanya, al-baqiyah, selamanya. Allati fiha kang iku tetep ing dalam akhirat an-naimu utawi kenikmatan, al-muqimu kang langgeng, wal mulku lan kerajaan al-azimu kang agung. Wa fi fawatiha lan iku tetep ing dalam pote akhirat narul jahimi utawi neraka jahim. Nek kita wis akhirat kita keliwat ya dadine neraka jahim. Wal adabu alladzi tatasarramu ya. Adafu a'marid dunya. Wal adabu al muqimu alladzi tatasarrumu apa adafu a'marid dunya. Pira-pira tikelane pira-pira umur dunya. Duna usuri asiri muddatihi ing dalam sadurunge separa puluhe mangsane Adam. Idlaisa krana ora ana limuddatihi maring siksane maring mangsane Adam akhirun apa akhir albatata kelawan babar pisan. Fal bidara mongko becik agi-agi sira al bidara tegese becik agi-agi sira ay sur'ata as-sur'ata. Al-bidara ngage-ngage ila taubati maring taubat, ila taubati maring taubat. Karena apa iki
siksa yang langgeng dan tidak pernah ada akhirnya, nek dikei suul khatimah, maka kita harus al-bidaro, kita harus cepat-cepat melakukan taubat qabla antak malah ing dalem sadurunge yen to nglabeti sumumud dunubi apa pira-pira racune pira-pira dosa. Nglabeti biruhil imani kelawan ruhe iman. Maksudnya apa? Sedurunge dosa-dosa kita ini sudah merusak masuk ndogone keimanan. Maya apa dosa sing tumpuk-tumpuk terus ini kan menjadikan merusak iman. Maksudnya apa? Menjadi kita iso suul khatimah. Iki maksudnya ngono, ya. Amalan kelawan nglabeti yujawizu kang ngliwati al amru apa perkara fihi ing dalem mau amal al atibaa ing pira-pira dokter wakhtiyarahum lan pemire atiba wala yanfa'ulan ora yanfa'u ya lan ora bisa manfaati ba'dahu ing dalem badane amal apa al ihtima'u apa ngreksa. Nah kita sudah hancur ya, sudah ndak bisa. Ya kaya mau diomongi dokter di ikhtiari ya wis. Tadi dokter dan ikhtiarnya sudah tidak mampu karena memang betul-betul wis rusak. Padha karo maksiat. Wis dikawandani ulama-ulama, dikalani Quran, dikalani hadis karena sudah merusak keimanane wis ora konjat wis menengae guyu tok deh. Fala yanjau non jim ain fala yanjau mongko ora manfaati ba'da wa tahikulan tetep al kalimatu apa kalimat alaihi ing atase mau wong suwiji utawa ing atase mutanawil bi annahu kelawan sak temene mutanawil utawa wong suwiji ya kena iku minal halikina iku setengah saking wong kang padha hancur utawa padha rusak kabeh. Jadi istilahnya apa? Istilahnya ndogone kono nek ndeke wis kedarung nemen sing mengkonsumsi mau dikandani orang ngandel sampai wis ngerusak awake, maka dokter atau ikhtiare dokter sudah tidak menjangkau. Padha karo orang sing wis dosanya terlalu banyak kemudian merusak sudah masuk di ruhul iman. Ini wis diomongi ya wis khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim wa yadkhulu tadi mau apa? Wal adabu tadi yang atas. Wal adabu tawi siksa al muqimu kang langgeng alladzi tatasarramu kang dadi entek ya iku. Adafu a'marid dunya. Duna mau ya. Tadi ketika siksa sing langgeng sing umure dunya wis ora iso ditikel-tikel neh ini sudah jelas tidak akan pernah berakhir, maka cepatlah kita bertaubat. Soalnya apa? Nek wis dosa ini sudah masuk ke dalam ruhul iman iki padha karo mau makanan sing wis menghancurkan badan kita, maka dokter wis ora konjat, ikhtiare dokter sudah tidak mampu lagi ya untuk mengatasi itu. Iki mau dinasehati juga sudah tidak mempan, dipituturi juga sudah mau jadi kaya-kaya mau khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa yadkhulu lan mlebu sapa mutanawil tahta umumi qaulihi ing dalem ngisore umume pengendikane Allah taala inna ja'alna fi a'naqim aglalan faya ilal awqani fahum muqmahun inna satamene ingsun ja'alna iku dadekaken ingsun fi a'naqihim ing dalem pira-pira gulune alladzina kafaru aglalan ing pira-pira belenggu fahya mongko utawi aglal iku ilal azqani maring pira-pira janggut. Dadi gulune sampai sak janggut. Fahum mongko utawi alladzina mukmahuna
iku mukmahuna iku wong kang padha dhuwuraken sirahe kabeh. Wah, engko sik gulune wis dingonokno sik durung jajak iki. Wa ja'alna lan dadekaken ingsun min baini aidihim saking antarane pira-pira tangane alladzina saddan ing aling-aling wa min khalfihim ing dalem antarane ngarepe min baini aidihim dalem antarane ngarepe alladzina saddan ing aling-aling au min khalfihim utawa saking burine alladzina saddan ing aling-aling fa aghsyaina mongko nutupi ingsun hum ing alladzina fahum mongko utawi alladzina la yubsiruna iku ora padha weruh kabeh, mereka tidak tahu. Wasawaun alaihim wasawaun lan iku padha alaihim ing atase alladzina a'andarta utawi yen to meden-medeni sira hum ing alladzina am lam tungdir utawa ora meden-medeni sira hum ing alladzina iku mau wis dosane wis kewaken wis muntel nduk meden-medeni karo ora ya ora nduk omong dosane wis pesak gulu durung iku mau sawaun mau andarta nduk meden-medeni ya padha ae nduk meden-medeni utawa ora sawaun wae terus coba ngono ku dosa tak kandhani jam gedhe geger kok kiai ceramah. Tapi nek sing muni kiai, jong sampean iki ngene. Kiai ya tukang ceramah. Ya, itu ya segawane manusa nyen. Mulane kita ini dicoba istilahnya dikawal Imam Ghazali, dituntun Imam Ghazali sehingga kita punya pemahaman yang mendalam sehingga kita ini takut untuk melakukan dosa ataupun kalau melakukan dosa kita cepat-cepat mentaubati. Amlam tungdirhum la yu'minuna. Tegese ora padha iman sapa alladzina. Nduk weden-wedeni utawa ora, dhek tetep ora iman. Iki maksudnya wala ya gurrana lan aja nipu ka ing sira. Apa lafdzul imani apa lafat kang yaiku iman, la yu'minun. Kae aja ketipu. Lho dhek dikandani ora dikandani kok dhek ora iman. Padahal dhek mau kan ngene, wong sing kekebaan dosa iku nek dikandani karo ora wis ora masuk. Tapi kok layuk minun Pak, kok ora iman. Wong dhek Islam nyatane kok. Nah, iki terus didudono ngene. Fanaqulu mongko ngendika ingsun Imam Ghazali al-muradu te perkara kang den karepaken bil ayat kelawan ayat al kafiru ku wong kafir. Ya, mulane dhek dikatakan layuk minun. Nek sing kemarin diterangno ora iman itu sing azani ida Arab lho khina yazni wa huwa mukminun iki dia juz'un minal iman ya juz'un minal iman. Nah iki sing diterangno iki wong kafir mulane divonis ora iman buyina karena are den terangaken laka maring sira apa annal imana sak temne iman iku bid'un iku punjul wasabuna lan 70 baban apane lawange. Dadi nek wong Islam nglakoni dosa ya iku juz'un min sing dhek zina iki berarti dhek keimanan tentang wedi dosane zina sudah tidak ada. Engko nek dhek maling ya ngono. Tapi iman sing pokok itu masih. Nah kita Pak sawaon data mamlatu dirum layuk minun. Sing dimaksud kene adalah alladzina kafaru wong kafir. Mulane dikatakan wong kafir iku ndok omongi, ndok weden-wedeni karo ora, iku tetep dhek ora bakal iman. Karo iki nek sing pemahamane mau mulane Imam Ghazali menjelaskan. Lho, dhek kok tetep ora iman. Kok wong ndok weden-wedeni dhek ora wedi, ndok weden-wedeni karo ora iku padha wae. Kok gak iman. Sing dimaksud ayat iki kenapa dikatakan layuk minun? Karena yang dimaksud ayat ini adalah orang kafir. Nek masalah keimanan ndogone masalah dosa wingi iku sudah diterangkan kemarin iman iku bid'un wa sab'una. Wa anna zaniya lan sak temene wong kang zina iku la yazni iku ora zina sapa zani hina yazni ing dalem nalikane zina sapa zani wa huwa hale utawi zani iku mukminun iku wong kang mukmin. Nah kaya iki wong zina kok dhek zina, iku berarti dhek ora mukmin. Ora mukmin iman dhek masalah dosane zina.
Dadi ora kok terus ora iman blas ora. Wal mahjubu mongko utawi wong kang den aling-alingi anil imani saking iman. Alladzi huwa kang utawi ya iman syu'abun iku pirang-pirang cabang wa furu'un lan tegese pirang-pirang cabang. Fayujabu mongko bakal den aling-alingi sapa mahjub fil khatimati ing dalem pungkasane anil imani saking iman. Alladzi huwa kang utawi ya iman aslun iku ingkang asal, yaiku apa? Ya iman dengan apa yang dibawakan di Nabi. Bukan iman sing furu tapi sing asal, iman yang paling dasar. Kama anna sahsa kaya sak temene awak-awakan al-faqida kang kasepeaken li jami'il atrofi maring sekabehane pira-pira anggota badan. Al-atihiyah kang utawi atrof iku hurufun pira-pira pinggir wa furu'un lan pira-pira pang. Sa yusaku mongko bakal ditekaaken sapa fakid ilal mauti maring mati al muqdimi kang nyepekaken liruhi maring nyawa alatihia kang utawi hiya roh aslun iku asal. Maksudnya apa? Nek ana wong urip misalkan ora duwe tangan, ora duwe sikil misalkan ya, ora duwe dakar misalkan. Nah, ini adalah furu'un. Tapi wong iki urip, masih hidup. Tapi nek rohnya disebut dengan asal. Iman sing asal jangan sampai hilang. Nek iman sing asal hilang berarti dia su'ul khatimah. Nek roh hilang berarti wong iku mati. Nek roh kepindes lender, kan sikile ketabrak sepeda unta, tugel kan. Ini dia ndak saya urip, cuman mau kehilangan driji, kehilangan tangan, tapi tidak kehilangan roh. Roh iki nek cara iman ya sing paling dasar. Ketika roh ini hilang, dia akan mati. Ketika iman yang asal ini hancur berarti dia su'ul khatimah. Ya itu maksudnya begitu. Gampang ini. Alatihia aslun fala baqa mongko ora ana jenise langgeng iku maujud lil asli maring asal. Ya nek ancen sing asli wis gak ana ya dunal fari ora cabang. Dadi nek wis asal gak ana ya sudah bablas. Ora cabang, nek cabang oh isih ana. Wala wujuda. Lan ora ana jenise wujud iku maujud lil fari maring cabang, dunal asli ora asal. Nek ora ana far'un ijeh ketika asal sudah tidak ada. Paham? Ketika roh sudah tidak ada, maka far'un mesti tidak ada. Maksudnya gini, ketika wong mati, tangan ndok ge apa? Itu loh maksudnya. La wujuda li far'in. Cabang ini tidak mungkin ada ketika asal tidak ada. Nah, ketika asal masih ada, belum tentu far'un ada. Nyawa ijeh urip belum tentu drijine ijeh. Gitu loh. Nek driji nek nyawa wis ora ana, maka driji otomatis tidak ada maksudnya tidak berguna sebagai driji. Karena apa? Karena roh adalah asal. Jadi ketika kita masih punya dasar yang kuat, keimanan yang paling dasar kita masih pegang, walaupun far'un sebagian iso ilang, ya mau ana maksiat zina, ana maksiat keti wong wedok. Mungkin keimanan ini masih membuat kita iso husnul khotimah. Tapi karena kehilangan beberapa ya akhirnya mau disiksa. Nah, ketika orang kehilangan tangan sikilnya, ya terseok-seok, tapi dia masih hidup. Ngono maksudnya. Nah itu bahasa perumpamaannya begitu. La wujudal lil far'in dunal asli. Wala farqalan ora ana jenise perbedaan iku maujud bainal asli dalam antarané asal wal far'i lan far'i illa fi syai'in kejaba dalam suwi-wiji wahidin yang siji. Apa iku? Wa huwa utai syai'in wahidin iku anna wujudal far'i sak temene wujude cabang wa baqa'ahu lan tetepe cabang tetepe far'un jami'an ya sakabehane yastad'i iku narik apa wujudul far'i wujudal asli ing wujude asli. Wa amma wujudul asli anapun utawi wujude asli fala yastad'i mongko iku ora narik apa wujudul asli wujudal far'i ing wujude far'i. Maksudnya apa nang? Nek far'i iku ana mesti asal ana.
Ora ana pakan iki ana tapi oyote ora ana. Wit sukun iki pakane apike, ning oyote ndak ana lho malah wedi wong. Ya, ketika far'un kita katakan ada, mesti dalam benak kita asalnya juga ada. Ketika tangan ini masih kita gerakkan pikiran kita, berarti nyawa orang itu masih ada. Ning ketika nyawa kita katakan ada, belum tentu tangan ada. Paham ya? Gitu loh. Ketika kita ini bahasa yang paling kepenak ya, ketika kita itu melakukan dosa kecil ini, maka yang kita lirik imane isih apa ora, wong kehilangan far'un, maka kalau kita dikatakan masih muslim berarti iman kita masih. Tapi ketika sudah kehilangan iman yang asal, maka otomatis far'un juga hancur, binasa. Ge apa cara wong ngene, kowe salat ning ke syahadat ora. Ke poso Ramadan, poso. Agama Kristen, ya percuma. Soalnya sudah kehilangan asal. Nah, itu perumpamaannya Imam Ghazali kepenak ketika kita dihubungkan pada persoalan tadi far'un karo aslun. Fabaqaul asli, mongko utawi tetepe asal. Iku bil far'i. Iku kelawan cabang. Wa wujudul far'i utawi wujude far'i iku bil asli. Iku kelawan asal. Fa ulumul mukasyafati mongko utawi pira-pira ilmu mukasyafah wa ulumul muamalah lan pira-pira ilmu muamalah mutalazimatun iku ingkang tetep tinetepan. Dadi kowe aja ngandalno ilmu syariat tok ning hakikate tidak. Aja ngandalno hakikat tok tanpa ilmu syariat. Faman jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Ini saling melengkapi. Dadi aja jadi wong qadariyah utawa dadi wong jabariyah. Tapi ini kombinasikan jadi dua sehingga ahlu sunnah wal jamaah. Kata lazumil far'i kaya tetep tinetepane cabang wal asli lan asal. Ya, dadi aja cara wong nyawa tetap butuh itu karena ini kesempurnaannya. Ya, begitu juga tangan, sikil, meripat dan lain iki ya butuh nyawa. Jadi ini saling membutuhkan. Nyawa orang duwe tangan, orang duwe sikil, orang duwe dakar, lha apa urip kowe. Ijeh ora iso omong picek sisan. Terus lapo? Glundung tok isine. Tapi udah sing penting kan urip lho. Ya tok mati. Kan begitu. Lah, maksudnya ini talazum saling membutuhkan. Fala yastagni mongko ora sumugih ahaduhuma. Nah ini ya, fala yastagni mongko ora sumugih ahaduhuma apa salah sisine far'un lan aslun anil akhari saking kang meneh. Maksudnya apa? Ora iso berdiri sendiri, saling membutuhkan. Ya, la yastagni ora kok ora butuh nyawa, ora butuh tangan, ora butuh sikil nisbate manusa, tetep butuh. Ya mau dikeki nyawa, ora iso ya budek picek wuta budek picek bisu orang di tangan dan di sikil. Lah apa duwe nyawa nek ngono kan begitu. Ya itu makanya tapi duwe tangan duwe sikil mripate ya melek kan. Nek diomongi krungu tapi nyawane ora ana. Ya terus disiano. Assalamualaikum innalillahi. Wa in kana lan wa in kana ahaduhuma wa in kana wal akharu fi rutbatil tapi wa ing kana senajan ana ahaduhuma apa salah sijine mau al far'u wal aslu iku fi rutbatil asli ing dalam pangkate asal wal akharu lan kang weneh iku fi rutbatit tabi'i ing dalam pangkate tabi' ingkang anut. Apa iku? Tangan iso digunakan ketika ana roh. Nah, jadi tangan ini sebagai tabi' gak apa-apa. Wa ulumul muamalati utawi pira-pira ilmu muamalah iku ing dalam takun nalikane ora ana apa ulmul muamalah daisatan iku ingkang mendorong iku ingkang nangeaken alal amali ing atase ngamal fa damuha mongko utawi ora anane ulumul muamalah khairun iku luwih bagus min wujudiha timbang saking wujude ilmu muamalah. Lah kowe duwe ilmu syariat maksudnya ketika ana wong bodho leta-leto musuh wong pinter. Kalau dalam zubat kan wa limun bi ilmihi layak malah niku mau wonge pinter duwe tapi gak diamalno blas iki disiksa sik daripada ya apik malah ra duwe ning bandingane mau lho
apik wong leta-leto bududu karo wong pinter ning ora ngamalno. Iki nek dibanding, iki malah apik wong bodho. Cara Gusti Allah lha jan bodho arek. Ya ndeke cocok nek ora ngono. Lha iki pinter kok. Ngono kan? Mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Lho wong sing do nyanyi ndok gereja-gereja gak disiksa sik. Kiai-kiai sing gayane nek pidato mari kita, ada dosa mandek nglakoni. Bisa disiksa sik ya penceramah-penceramah itu. Nek mau di gereja ya ora. Keri maksudnya. Kenapa? Karena dia meyakini bahwa nyanyi di gereja itu benar. Ya, sementara wong sing paham nek nglakoni ngene dosa, dia juga tahu itu dosa. Dia memerintahkan tapi dia meninggalkan, dia melarang tapi dia malah melakukan. Ya, ata itu. Nah, itu maka dia mau maksudnya iki pilihane elek lho ya. Wong pinter tapi ra ngamalno karo wong bodho. Iki ya mending wong bodho gitu loh. Fa adamuha khairun min wujudiha. Fa in hiya mongko lamun fa in hiya mongko lamun ora den amalaken apa ulumul muamalah lam tukmal tegese ora den amalaken apa ulumul muamalah amalah kelawan kaya ngamale ulumul muamalah alladzi turadu kang den karepaken lahu apa ulumul muamalah lahu maring amal komat bener ya komat mongko jumeneng lil hujjati muayyi ya delta ya qomat lil ala sahibiha qomat mongko jumeneng apa ulumul muamalah muayyidatan hale ingkang nguwataken utawa ingkang ngukuhaken lil hujjati maring hujjah ala sahibiha iki sing kudu dipahami ala sahibiha melarat ing atase ulumul wong kang duweni ulumul muamalah. Mesti ngene, nek ana wong duwe ulumul muamalah sing gampang duwe ngelmu syariat. Terus dhek ora ngamal secara benar. Maka justru besok ulumul muamalah ini akan berdiri menjadi hujah yang akan mencelakakan orang yang punya. Sing Quran nganu lho, banyak orang yang membaca Quran tapi mereka maka Quran akan melaknati. Ya itu kan sama, dia membaca Quran tidak sesuai dengan kaidah Quran. Ya iki ngene. Jadi dia punya ilmu syariat, tapi dia tidak diamalkan sesuai dengan ilmu syariat itu atau bahkan tidak diamalkan. Maka ilmu syariat ini, ilmu muamalah ini akan berdiri menjadi hujah untuk menghancurkan dia. Ala sahibiha, ala ya. Walidzalika lan krana arai iki mau qomat muayyidatan lil hujjah yuzatu den tambahaken. Nah iki yuzatu den tambahi fi adabil alimi ing dalem siksane. Yuzatu den tambahaken apa fi adabil alimi ing dalem siksane wong alim al fajiri kang lacut. Wong alim aja darani kiai lho, aku kowe di masalah tertentu ya alim. Ngerti wong wedok dosa, kan alim kowe. Ning ndak lagar, wah gue meripat ge apa Pak? Alim kowe, alim memahami dari sisi itu. Ya mantok-mantok ngaji nek sing ndungakno ya iya ya piye ya Allah dosaku akeh ning kowe esuk dibaleni. Ya. Ditambahaken ala ada bil jahili ngalahaken ing atase dosane wong kang bodho al fajiri kang lacut. Bodoh nakal, itu paham. Karena itu wajar. Kenapa kok dia nakal? Kan dia tidak tahu ngono iku dosa. Malah dia melakukan. Ya aku kowe iki paham. Ya dosa lho. Iya tak tutupi ya. Tapi ayo goeman. Kama auradna
kama kaya pengendikan auradna kang numpakaken ingsun minal akhbari saking pira-pira hadis fi kitabil ilmi ing dalam kitabul ilmi. Bayanu anna wujubat taubat sumakola bayanu anna wujubat taubat am. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.